Niatmu arep ngobahke bokong ning sing ngobah ndas. Dadi sarape wis ora. Dung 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 dung. Kok kene lho. Kok kaya ibu-ibu nunggang motor. Reting iku menggok nengen. Niatmu arep ngobahke bokong ning sing ngobah ndas. Dadi sarape wis ora. Dung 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 dung. Kok kene lho. Dene ternyata tak teliti yo, ternyata iki sarafmu sing ora sinkron. Piye to? Sarafmu iki kudu tak presake. Ora ngira dung tak te ndang dang dung dang dung cung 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 jing ngono ki bokong. Niatmu arep ngobahke bokong ning sing ngobah ndas. Kenalan yo, Pak. Heeh, ya. Yo. Nah, percaya delaken kok. Nek digaweke kembangan kendang ora kleru. Ah kowe iki arep ngobahke ngiwa kleru nengen kok. Dung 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 iki kudune nek mlakune iki wis ngene, bangkekane wis mujur ngalor. Iki mung kari gabetke ngalor. Lah kowe ora dung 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 dung. Malah ngidul. Kok kaya ibu-ibu nunggang motor. Reting iku menggok nengen. Ora wani. Pak. Pak. Ora wis wani. Sip. Kritenan nang tasih. Pak. Ora wis wani. Sip ya. Ya mangga. Ya mangga. Anak iki sing maeka yoga iki. Tung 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 prok prok. Mula sok dipaslin. Ting. Nek carane mobil ki dipaslin dadi nek Ting. nggono. Den kok dikandani. Nek sing ngono ki pas kowe maju wae, nek aku biasa wae. Ya, Ting. Peliri ya. Cokor sih sana. Yo, serius ya. Na dung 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 dung. Jeneng, jeneng. Enggak ora robah aku. Hah? Kowe nek ora obah bojomu ngetoprak lho. Oh ya. Ha iya kaya. Yo gawe. Bacaane Terus saya terus. Sangone ra, Pak? Hah? Aku ora tau tok kei, Pak. Nyonyo tak sangone. Oh, wis ora apa-apa. Heeh. Pek to. Nggo tuku paslin. Anggere megol kok nyuwara. Bacaan tung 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 krok krok. Ya ora apa-apa ya. Ya apik ya rek. Wah ya karang kabeh iki ya kudu dijajali ngono kuwi. Heeh. Ha iki kidule dijajal ora ya? Apa? Kidule dijajal. Wis kidule men menikmati ndahar kewaci cap rebo.
mesti le nyokoti ngene. Modar wae. Cuman wae. Ayo saking mangkle kaya modar. Terus dikremus agem. Yo Prastiwi seneng banget Prastiwi. Iya. Kok terus ujuk-ujuk. Bablasen. Bablasen ujuk-ujuk. Kula terus ujuk-ujuk ngejak aku karo Bagong. Lah iya. Men wektune ndang cekak-ceket mergo jame iki ngoyak. Mengko nek awak dhewe ora ndang cekak-ceket ndak malah ora prayoga kedadeane. Lah iya. Adicara apa iki? Iki mengeti ya kuwi ulang tahun Brimob sing kaping 74. Penyanyi Bapak Dansat Brimob Komisaris Besar Polisi Nur Hudaya SIK sing wis kepareng nimbali karo awake dhewe. Panjenengane uga mbuka wiwara seni lan budaya ana ing Korps Brimob kene, ana ing markas Mako Brimob kene. Ayah matur panuwun tanpa pepindhan, muga-muga tetepa jaya, tetepa pinter nggone mbangun kasantosan minangka dadi cagak tuaing Negara Kesatuan Republik Indonesia. Brimob di garda terdepan. Ya, betul itu terus. Mako ya apa Gong? Markas Komando. Mako. Ya kudu hafal. Brimob Brigade Mobil. Woi. Pinter. Wis maca sore mau. Coba ora maca mbok modar. Ha ning saora-orane nek Brimob kabeh padha ngerti Brigade Mobil ngono lho. Ah iya, aku ya hafal. Iki minangka dadi garda terdepan keamanan lan tansah njaga marang NKRI Negara Kesatuan Republik Indonesia. Jangan sampai dipecah belah to. Ya. Ora entuk. Pokoke dasar negara ya Pancasila, kesatuan. Ya. Persatuan kudu diutamakan, bener. Aja nganti dipecah belah nganggo apa wae. Wis rono piye gempur. Hancurkan. Siap 86. Kira-kira arep merongrong kesatuan bangsa awake dhewe ora mung Brimob tok sing duwe tugas nyingkirke wong-wong sing arep merongrong kesatuan negara Republik Indonesia. Ning klebu masyarakat sing urip nang Indonesia kuwi ya ndek kewajiban jaga marang NKRI. Ha iya. Kaya awake dhewe barang iki ming dalane dhewe-dhewe. Kowe karo aku menjaga persatuan dan kesatuan menggunakan seni dan budaya. Ya. Ngono. Nek para bapak-bapak saka Brimob ya pancen nganggo senapan dan nganggo pistol. Ya. Perang. Ya. Ning apabila mungkin piye? Misale negarane iki wis kebacut perang, tenan ki nek dhewe ya dituntut perang lho, Tru. Ha iya. Nek awak dhewe melu perang, wah rampung mungsuh. Heeh. Mergo licik kok mesti awake dhewe. Ha iya. Ora wani adu arep mesti nglimpang-limpe. Ha iya sing ayo merangi waton menang kok ya, Gong, ora. Ya muga-muga tetep merembaka ya, Tru. Wayangan muga-muga ora ming pisan jiki. Nek pancen danyang semara bumi utawa Gusti sing nitahake awake dhewe iki tresna karo bengi iki le padha penyanyi Bapak Nur Hudaya wis kepareng mbuka seni lan budaya ning Mako Brimob kene. Sesuk taun ngarep upama udah awake dhewe ya tetep nggelar kesenian. Ya. Ya sapa to lho? Jatilan ya kena, ketoprak ya kena. Angguk ya kena. Cocok. Wong anggere muni angguk kok cocok ora. Senenge ra jamak-jamak. Aku nonton pisan dan ketagihan ya. Ketagihan ning boros. Ha iya. Ya ora apa-apa nang ya nyenengke kok ya. Heeh. Ayo ditembangke tetembangan sing kepenak. Sing sindene ya urung kabeh padha tampil ya, Tru. Ha iya. Ya, sindene do ditampiling. Heeh.
Tampiling ora. Sindene do ditampilke. Tampilke. Ya. Alon-alon waton kabeh kurata terus ngerampungke cerita. Lah iya aku ya nggenahke karo Pak Nur mau. Lakone sidane napa niki komandan? Teng plakat kok wonten sing nulis Semar bangun kayangan iki Semar wis kesel tenan komandan. Semar wis bendina bangun kayangan wis danane wis kentekan. Terus Pak Nur dah jumenengan pari kesit siap. Rada beda sithik ya Gong. Heeh. Yo nembang sing kepenak sapa arep ngaturke sinden sapa? Aku tak ngaturke sinden sing pojok lor-lor kabeh kae ya, Tru. Ya. Prastiwi mau wis tampil. Heeh. Wis mendampingi Pak Warna. Ya. Kidule Prastiwi. Ya. Sapa iki? Mbak Wayu Krisnawati. Heeh. Monggo katuran jumeneng. Mbak Wayu Krisnawati. Heeh. Hah? Oh, monggo Pak, badhe nyekar menapa arep nyumbang lagu e. Heeh. Wis ket sore mau. Heeh. Nggih, monggo Pak. Waduh. Nggo gek taman mini kudu. Mangga. Saking pundi, Pak? Saking Putren, Pak. Putren. Oh, kalau mau. Kangge nyuwun ngapunten. Layang saking akeh iki kadang kala sok mboten. Betul, Pak. Kewaca. Maklum kalau ya. Nggih, harap maklum. Heeh. Badhe ngaturaken menapa, Pak? Badhe nyuwun kempling, Pak. Napa? Kempling. Rondo kempling. Entene brocel. Kok tak tonyo lho reng rondo kempling monggo. Duet kalian sinten? Kali Bupras, Pak. Kali sinten, Pak? Lah mau kali Bupras ya? Oh, wow, kalau Bu Pras iki. Oh, nggih, ya Pras dilateni Pras. Tuwa do tuwa Pras. Sian Pras TV laris tenan iki. Sajake le pasang susuk sukses iki. Heeh. Niki anu ya, Pak. Pun kula pesen ke Ndek Mben Ibu Pras niku. Oh, lalah. Layangan saiki oleh pesen ke Ndek Mben. Ha iki engko dilakoni nek. Ning le nembang alon-alon lho, Pak. Monggo nek ndak putih, Bayu perhatian putih. Lah malah cilaka. Heeh. Nggih sadèrèngé nyuwun pamunten dumateng para pamirsa sedaya. Nggih, Pak Nur Hudaya menika. Nggih, Pak Komisaris Besar. Ndak putih, perhatian putih. Tiran tidak belum rezeki. Monggo rada kempling. Berarti jan mandi susuke. Dados ya.
Mulyono, Pak. Oh, matur nuwun Pak Mulyono. Niki nggih Iya. kula suwanten nggih Pak, matur nuwun pun ladosi kanthi sae, Pak. Nggih, sembah. Oh, bayar mboten, Pak? Mbak Aya niku Bayar. Oh, nggih pundi? Hah? Mboten napa-napa dibuka. sesere mboten, Bu? Ampun. Sesere mboten. Ampun. Ampun ya, Pak. Nggih, sesel mengke nyesel dhewe. Pun nggih, Mas Bagong. Nggih, sajake Pun wis nggih, Pak. Kang Senan mau. Urung kok, urung kenal kok aku. Oh. Nggih, nuwun, saya mawon matur nuwun. Nggih. Sesuk Mau wis meneh, nang Pak. pojok kono engko dagelane ngene iki ya. Iku aku njukuk saka kathok terus tak seselke ngono. Ayo wis Kang Sen ya mestine. Apane sing seselke? Wis kono gek manggon ngono. Ayo, wah. Ayo ora ming tati sing dijaluki ya Prastiwi barang ya edan. Ngerti pendak-pendak lagu sing dijaluki Elisa Tati Elisa Prastiwi langsung neng gua cerme. Topo nek kono topo, heeh. Nyatane ya kasil. Ya. Ana sing nyuwun duet karo Bu Prastiwi loro piyai bengi iki terus wah luar biasa. Ayo gentenan, heeh. Men gek rata tetembangane. Lah iya. Sapa sing kepareng arta kon nyekar? Ayo Anting, jajal Anting. Heeh. Nggih. Napa, Pak De? Ayo jumeneng ora liyer-liyer ket mau. Nek nyinden ngantuk. Lah ya ora apa-apa arang yo. Nggih. Nggih. Napa, Pak De? Ayo nembang apa sak sisamu, aku ngarani kowe apa ta apa malah nesu, ora iso. Sing kira-kira, wah, mripatmu kok biru. Nganggo softland saiki. Wah, edan. Engko alah. Wis mulai nganggo softland barang. Jenang gula nggih, Pak De? Jenang gula lali aja lali. Heeh. Ya, jenang gula. Artok bawani apa pelok barang? Asmarandana. Asmarandana awas anggere blero. Heeh. Saiki nek Slendrus mulai blero saiki. Ya. Asmarandana. Ya. Suarane wong ngantuk. Garane agrame. Halo. Ayo semangat. Tutu pon ngrungokke tetembangan. Ha iya, udut nganggo kipa. Kipa kene ale ngenahi enak ya, Tru. Heeh. Kuwi maringi sapa? Sing maringi Pak Nur Hudaya. Oh, komisaris besar polisi Dansat Brimob nyepelekke. Kuwi apa Gading apa kok? Siung duyung. Siung hiu apa siung duyung ngono apa kae? Hiu. Wah, kaya dong-dong ngono. Oh, engko nek salah terus aku ya mung mbok menawa kok. Karingane Pak Nur tak anggo terus ya. Wah, ya enak.
ora ngapa-ngapa wong seneng sak karo kowe kok disuwi-suwi tok. Gelem kono wong kaedan. Ae joget iki kae engko. Luput, lusut. Luput pisan kena pisan Luput pisan kena pisan. Yen kanjil gampang. yen gampang luwe gampang Yen angel yen angel angel langkung tan kena ati tan kena ati numbas iki terakhir iki mau sing angel terangke. Tan ken sepira to, Tru? Tan kena ati nombas salah tan kena ati nombas ngawur meneh Bagong kowe. Slendro ya aku ya. Wong pelo barang kok slendro. Mangga. Jeneng kula. Rasa nembang. Sritenan Aku iso ale latihane ket awal iki wis slendro. Oh. Dadi nek kon nyuwara pelok ki aku ora iso. Jeneng kula kowe aja lali. Marang aku iki Kakang Mas. Biyen anting men mutiar. Nalikane. Ya. Iya. Seneng kula semono. Nggih. Ya. jeneng kula kowe aja lali marang aku iki Kakang Mas nalikane nandang susah sapa sing ngancani
teruske. Dek samono. Ora ngaco swara lho, Gong. Bocah iso kleru tenan lho. Kleru lho kok, Pak De. Ya ora apa-apa, ya. Ya matur nuwun kowe iki disawer kok malah bingung. Lah kok cie-cie? Ora apa-apa. Cie-cie codot kalong rame-rame. Klepar-klepan untuk ngene. Iya, wah. Mbak Anting ya dinteni karo penggemare. Asing jeneng sobat ngebrok. Sobat ngebiar kok sobat ngebrok. Ayo. Kaose barang wis dadi. Ha iya. Topine ya wis dienggo. Heeh ya. Wah jan. Ayo ganti Mbak Agnes. Weh, mau ki Wahyu urung sida ya? Ha iya. Lali ya warman lali ayo. Aja dadi bebeda mesakake aku. Ayo yuk, ayo main pentas. Engko sing terakhir Agnes, ayo. Ayo. Penari sing kondang sok njogeti bedayan mije lagu dompo. Sing bener ki mije lagu dempel kok ya. Pak. Kangen kali jogetan kula napa? Piye? Kangen kali jogetan kula. Wayang. Jogetanmu ya mung biasa ya. Arep. Ora lain daripada yang lain. Ora iso. Laine nggo napa? Sama saja. Iso pas aku ora. Ha iya, ya mung kuwi. Aku iki wis tuwa ya angel kon ngepaske. Omeng kari manute kok kangelan lho. Ha iya. Mesti lusut. Udus mesti. Ayo nembang apa yuk? Mau ana pamurid saka Briptu Agung Nugroho mau. Apa jenenge? Apa jenenge? Kadung Tresna. Ya, oh kecil ya. Madhep rono kok ngadeg kok madhep sinden-sinden. Alah dene le dandan, alah dene nganggo lensa barang. Sing dinaik kaca irunge ayo ora mbegan. Ayo. Sido ora, Pak. No konsentrasi. Rino wengi dadi ati nek suarane pancen ya
bocah iki nyolong bedhek. Kowe ngapa itu? Nyolong bedhek kok nyolong bedhek. Tanpa dahar, tanpa nendra. Ayo ora duwe. Ayo. Arep dipangan apa? Tanpa dahar, tanpa nendra. Kayung yon marang wong watuk digeguyu. Engko nek sakku nglucu geguyu wong watuk kok digeguyu. Ki watuk tenan e. Kene setan tenan. Ayo terus. Kayung yon marang slirane tansah kumawanging netrogen netra netra anoman cancut kudu anoman obong kok ora jero ati adung mbayar kadung tresno tan liya amung tan liya hamung sliramu saiki wis gelem latihan ketoprak barang terus oh iya mboten wong aku ngerti fotone kok niku ki mbak mbok menawar dinggo prahmen ana sing njaluki prahmen ning nggon wayangan ra wis siap lanange wayu anu wedoke wayu lanange nurboe apa ngethoprak kok lanang basa Indonesia cempluk satemah lara as ya lamat wis katon tejane tunong kuwi jogetane alus tangan tengen maju sikil tengen maju ya lamat wis katon tejane
Hitungane wong joget ora. Lamat wis katon tejane kentang dedet entang kintek entak kinting kintang ndak iki buang le buang ki rasa ado-ado ndak ngenengi kancane nah iki hitungane ngono aku kowe mau ora lamat wis katon tejane yen kesusu aja bacaanmu sarwa wagu ayo gawe bacaan sarwa asli ternyata tak teliti yo, ternyata iki sarafmu sing ora sinkron. Piye to? Sarafmu iki kudu tok presake. Ora ngira ngono tak te ndang dandu jeng tung jeng ngono ki bokong. Niatmu arep ngobake bokong ning sing ngobah ndas. Dadi sarape wis ora. Jeng tung. Kok kene lho. Kecekel penyakitmu saiki kecekel. Saiki kerasa. Wah. Siap, besok diulang. Kudu belajar. Dadi dipaske. Tung jeng iki megol. Ha, kok ngene kowe mau. Dadi niatmu pikiranmu ki arep ngobahke bokong.
Nek sing ngobah sirah, iki berarti sarape sing ora Ya sinten. wis Pak sak tekane sik. Alon-alon ya Pak. Heeh, ya. Yo. Nah. Lah percaya delaken kok. Nek digaweke kembangan kendang ora kleru. Ah kowe iki arep ngobake ngiwa kleru nengen kok. Dung iki kudune nek mlakune iki wis ngene, bangkekane wis mujur ngalor. Iki mengkari gabitke ngalor. Ah kowe ora dung. Malah ngidul. Kok kaya ibu-ibu nunggang motor. Reting ngiwa menggok nengen. Ora wani. Pak. Ora wis wani. Sip ya. Ya mangga. Bacaane sarwa. Anak iki sing maeka yoga iki. Dung prok. Mula sok dipaslin. Ting. Nek carane mobil ki dipaslin dadi nek nggon. Ting. Den kok dikandani. Nek sing ngono ki pas kowe maju wae, nek aku biasa wae. Ya Ting. Peliriki. Cokot sisan. Yo, serius ya. Na dung. Jene. Enggak ora robah aku. Hah? Kowe nek ora obah bojomu ngetoprak lho. Oh ya. Ha iya kaya. Yo gawe. Bacaane sarwa asri. Terus saya terus. Iya wis. Sangone ra, Pak? Hah? Aku ora tau tok kei, Pak. Nyonyo tak sangone. Oh, wis ora apa-apa. Heeh. Pek to. Nggo tuku paslin. Anggere megol kok nyuwara. Bacaan tung krok. Ya ora apa-apa ya. Sritenan nang tasih